Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sedaya jamaah salat subuh, salat sampai kawula hormati. Kalau kita sampun ngaos babagan masalah azan nggih. Kesunahan saderenge nglampahi salat. Nggih wonten azan kali iqamah. Kita sampun belajar tentang sejarahipun nggih diwiwiti saking mimpine sahabat Abdullah bin Zaid lajeng dilaksanakaken kanthi perintah Rasulullah tenggene Bilal yang paling terkenal Bilal. Lajeng saniki kita ngaos babagan tentang sunah-sunah ten lebete salat ketika salat. Jadi wonten sunah saderenge salat, enten sunah ten lebete salat, enten kesunahan sabadane salat. Nek sing napa niku saderenge salat kali sabadane salat niku mboten termasuk rangkaian salat. Tapi nek sing ten lebete salat berarti termasuk rangkaian salat. Cuma mboten wajib nggih, mboten wajib, namung sunah. Ini ku enten kalih, ten lebete salat niku enten kalih. Sing pertama gini ku tahiyat awal utawa tasyahud awal. Sing nomor kalih kunut, doa kunut. Tasyahud awal utawa tahiyat awal niki namung disunahaken ten nggene salat fardhu. Sing jumlah rakaate di atas 2 rakaat. Berarti napa mawon? Namung maghrib, isya, zuhur, asar. Di rakaat kedua niku disunahaken nglampahi tasyahud awal. Nglampahi tasyahud awal. Tenggene salat subuh mboten enten. Lagi namung kali rakaat. Mangke langsung di rakaat kedua tasyahud akhir. Dan salat sunnah nggih mboten enten. Namung ten salat fardhu. Nabi mergi nglampahi nggih ten salat fardhu. Terus waosane tasyahud awal utawa tahiyat awal nggih mboten komplit kaya tahiyat akhir. Nek tahiyat akhir kan mulai at-tahiyat niku sampai innaka hamidum majid. Lajeng salam. Tapi nek napa niku tahiyat awal, tasyahud awal niku waosane cuma tenggene shalawat Nabi tok. Nggih, batese sampai teng shalawat Nabi. Ten keluargane Nabi, ten Nabi Ibrahim, keluarga Nabi Ibrahim niku pun boten. Dadi nek umpama diurut nggih at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Anten sing damel ngoten, anten sing damel at-tahiyatu lillah, macam-macam redaksi. Kemudian assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis shalihin. Terus syahadat niku asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus Allahumma sholli ala Muhammad utawa Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Pun sampai niku tok. Lajeng jumeneng rakaat ketiga. Dadi batese namung sampai tenggene shalawat Nabi Muhammad. Sing keluargane Nabi Muhammad, sing Nabi Ibrahim pun boten. Niku pertama, tahiyat napa? Tahiyat awal. Nah niki sebutane tahiyat awal kali doa kunut niki mlebu tenggene sunnah anggokat salat. Ten lebete salat niku sunahe enten 2 tipe atau 2 kelompok. Kelompok pertama niku sunnah anggokat, nomor 2 niku sunnah hayat.
Sunah abad niku sing kesunahan sing sangat-sangat dianjurkan. Bahkan lek mboten sengaja ditinggal kelalen niku mangke digentosi kali sujud sahwi. Saking sunahe niku kaya-kaya aja sampai ditinggal. Nek ditinggal niku mboten baleni salate tapi genteni kali sujud sahwi. Ini ku sing pertama tasyahud awal niki. Dadi nek umpama enten tiyang kok ngelampahi salat sunah contohnya maghrib, mestine piyambake ten rakaat kedua badhe sujud kedua niku kan ngelampahi tahiyat awal atau tasyahud awal. Dilalah rada keblabasan kabeh jumeneng. Nek umpama keblabasane niku dereng sampai jumeneng, dereng sampai ngadeg, namung posisi tasik lenggah, maka disunahkan balik lenggah tasyahud awal. Mati rada terus balik. Tapi nek enten tiyang kok rakaat kedua badhe sujud kedua niku keblabasan sampai jumeneng atau luwih cedhak karo jumeneng wis kadung jek ngenten iki, maka mboten pikantuk balik, mboten angsal, tetep ngelanjutno rakaat ketiga mangke digentosi kali sujud sahwi. Niku nek alasane kelalen, kelupaan, mboten sengaja. Tapi lek pancen sengaja gak tahiyat awal nggih mboten ganteni. Wis gak usah tahiyat awal kesuwen. Ben mari salate mami. Maka nggih mboten digenteni karo sujud sahwi wong pancen dhewe sengaja. Nah iku saking sunai sampai digengken ganteni kali sujud sahwi. Niku sunah abad. Sunah abad malih gini ku doa kunut. Doa kunut niku napa? Kunut niku artine nggih donga aja. Kunut niku artine donga. Lah kunut niki wonten 3 macam. Enten kunut nazilah. Gini ku kunut sing diwaos waktu musibah. Sing musibah niku musibah amat. Musibah merata, macun ya kaya istilah mlebu musibah nasional. Enten namine kunut subuh, enten malih namine kunut witir. Nah, ten 3. Nah, kunut niki sejarahe Kanjeng Nabi tahun 50 Hijriah niku didugeni kali perwakilan kaum, enten Bani Ri'al, enten Bani Lahyan utawa Lihyan, lajeng enten Bani Usayyah. Lah niki nyuwun ten Nabi kengken ngintun tukang mulang Qurra, tukang mulang Quran, tukang mulang sholat, tukang mulang ibadah, ngoten lho. Nah, akhirnya Kanjeng Nabi niki wekdalipun kan pun ten Madinah. Akhirnya Kanjeng Nabi ngitun 7 dosa. Sahabat Kanjeng Nabi 7 dosa sing ahli Quran, sing pinter masalah ibadah, sing tugase kengken mulangi kaum-kaum niku wau 7 dosa. Wis akhirnya dikirim mriku dilala ten gene Bi'r Maunah, nggih ten suatu tempat namine Bi'r Maunah, sumure Maunah. Ten mriku niku khianati kali kaum 3 ditawur
akhirnya kepaten tiyang pitung dosa ahli Quran nggih ahli mulang niku dipateni kali 3 kaum niku Ri'al Usayyah kali Lahyan utawa Livyan pun mau piyambake niku mboten siap perang wong pitung dosa iku kan tugasé mulang. Akhirnya berita niku sampai ten Kanjeng Nabi. Wah, Kanjeng Nabi duka saestu. Wis tak golekno sahabat pilihan malah dipateni. Nabi duka saestu. Akhirnya Nabi niku pas salat niku ndongakno cilaka. Da'a ala qaumin. Ndongakno cilaka ten 3 kaum. Muga-muga dihancurno Allah, muga-muga dipateni Allah. Ndungone ngoten. Sampai saulan donga kaya ngoten masyaallah. Badhe wonten nabi niku enten kabar. Enten wahyu bahwa tiang-tiang sing kepaten niku sampun manggihi Allah. Pitung dosa. Mumpun manggihi Allah. Mereka sampun ridho ten Allah, Allah nggih sampun ridho ten tiyang pitung dosa. Nah, akhirnya Nabi ngelereni mboten ndongakno elek malih. Nah, maksudnya Nabi leren iku mboten leren kunute, mboten leren dongane, tapi leren mboten ndongakno elek. Karena Nabi niku Nabiyur Rahmah. Nabi sing welas asih. Memang pada waktu niku gregeten saestu wong duwe pitung dosa pilihan dipateni ya duka saestu. Tapi kemudian Nabi niku disanjangi kali malaikat Jibril melalui wahyu bahwa Kanjeng Nabi niku Nabi Rahmah, Nabi sing welas asih. Nek duwe umat sing nakal, duwe umat sing dablek niku mboten ndongakno kehancuran, tapi ndongakno muga-muga pikantuk hidayah. Muga-muga disepuro Allah. Sing pejah mugi-mugi husnul khotimah mati syahid, muga-muga digenteni Allah. Mestine kan ngoten. Lah niku dituturi ngoten niku melalui wahyu. Akhire Nabi niku ngelereni, tapi ngelereni ini mboten donga kunute, isine donga niku dilereni. Mboten ndongakno elek malih, tapi ganti ndonga sing apik. Nah, buktine para sahabat niku diwulangi Nabi donga-donga kunut niku. Nek kunut doane gawe iki. Redaksine kuwatan. Ten ngene lintune donga iki. Yang paling terkenal kan Allahumma hdini fiman hadait. Muga-muga diparingi hidayah. Nah, ngoten niku. Nah, ten ngene Musnad Imam Hambal nggih disebutaken Nabi niku ngelampahi doa kunut niku hatta faraqat dunya sampai sedo. Dadi mboten nate ninggal sampok dadi syariataken niku sampai sedo niku mboten nate ninggal kono. Bahkan ten ngene Sahih Bukhari niku saking riwayat sahabat Anas niku Nabi di enten sing sahabat tanggal ten ngene sahabat liyane. Nabi iku kunut apa ora nek subuh. Nek subuh Nabi donga kunut apa mboten. Niku sahabat ini jawab, iya kuno. Ba'dar ruku' yasiron atau yasiron ba'dar ruku'. Ya kunut dilu, ndonga dilu sak marine ruku'. Nah, kadang-kadang enten sing salah paham Nabi niku doa kunut saulang tok. Mari ngono gak kunut. Lah sing dimaksud boten kunut niku isine donga. Isine donga pun boten ndongakno elek malih, tapi digenti donga apik, ndongane tetep. Nah, kunut mau kan enten 3 enet
enten sing nazilah diwaos ketika musibah umum, musibah sing rata kaya kolomben kimutan kula zaman cilik niku niki krisis moneter. Niku para kiai dawuhaken iki doa kunut iki soalé rata kabeh nek kabeh. Mboten namung sing teng Jakarta tok tapi dateng kene. Terus nembe niku corona. Kabeh kengken doa kunut. Pokoknya sing dianggap bahwa niku adalah bencana nasional niku kengken nglampahi doa kunut nazilah. Sing doa kunut nazilah niku dilampahi rakaat terakhir samantune ruku. Rakaat terakhir samantune ruku. Mboten namung teng subuh tok. Subuh nggih, zuhur nggih, asar nggih, maghrib nggih, isya. Terus kunut subuh. Nah, kunut subuh niki nggih kunut sing dilampahi wekdal subuh sami. Nggih niku di rakaat terakhir, berarti rakaat kedua samantune ruku. Niki mazhab Syafi'iyah. Para ulama niku beda panggonane tok. Enten sing samarine ruku kaya Syafi'iyah, enten sing saderenge ruku. Mazhab Malikiyah niku saderenge ruku malah ndonga kunut. Nek sing mazhab Hambali karo Syafi'i niku sabadane ruku. Niku kunut subuh. Tapi hukumnya masih pindah malih sunnah ra sampai wajib. Lajeng sing ketiga kunut witir. Kunut witir niki kunut sing dilampahi teng ngene salat witir. Sing witir niki witir Ramadan. Witir Ramadan sing separuh kedua. Berarti mulai malam niki 16. Mulai malam 16 Ramadan badhe salat tarawih kan nglampahi salat witir. Ketika tenggene salat witir niku rakaat terakhir berarti rakaat ketiga badane ruku niku maos doa kunut. Redaksi doane niku macam-macam. Mboten namung setunggal tok kudu iku mboten. Nek sing terkenal kita kula aturaken niku Allahumma hdini fi man hadait. Nek ijen nek dadi imam nggih Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man terus niku. Utawa diganti liyane. Mboten napa-napa. Jenengan ganti Robbana atina fid dunya untuk salat kan isine niku Quran, zikir, donga. Isine salat telu tok waosan. Quran niku ngene jumeneng niku wau. Terus zikir ngagungaken Allah, memuji Allah. Tenggene ruku, tenggene sujud, tenggene iktidal niku saged nglampahi zikir utawa muji Allah. Badhe wonten donga. Jenengan kuwatosi napa niku lafaz-lafate salat niku lak tiga niku. Nek mboten Quran ya zikir, kalimat thayyibah mengagungkan Allah utawa donga penjaluk. Nah, kados kita sing duduk di antara dua sujud niku lak ndonga niku. Rabbil firli warhamni wajburni warhamni warzuqni wahdini wa'afini. Niku dadi sunah abadat niku nggih sunah sing dilampahi teng lebete salat. Enten kali, enten sunah abadat, enten sunah hayat. Sing sunah abadat niku kesunahan sing sangat-sangat dianjurkan. Lek umpama ditinggal boten sengaja utawa kelalen disunahaken gentosi kangge sujud sahwi. Gini ku enten kali wau tahiyat awal kali doa kunut. Pun sing sunah ayat insyaallah pinjik. Ceritakan
Mas sewu Pak. Mbok. Ora sunat niku sing saged jaman selain Idul Fitri, Tarawih, Witir, Zakat. Nggih. Niku nomor perlu nanti kalau dalam Jumatan lah. Nggih. Kaget. Niku khotib badhe pindah niku suwate niku sareng-sareng. Oh, ngoten. Terus budi. Oh, nggih. Biasane nggih nek nggih setunggal daerah niku saderenge khotib khutbah niku enten salat biasane sangertos kula lho nggih niku salat jenazah salat ghaib. Niku salat ghaib. Jadi memang ten beberapa masjid niku dalam satu minggu niku sinten sing sedo utawa dulur-dulur sing tebi utawa para ulama-ulama sing tebi sing kita dereng sempet nglampahi salat jenazah niku diumumno ten kene salat Jumat sadèrènge salat Jumat. Biasanya takmiri niku niki nyuwun hadiah salat ghaib kangge niki diwaosaken. Kadang biasanya lebih dari satu orang. Terus imame maju niku dereng khutbah, bahkan dereng adzan kadang-kadang. Adzan kedua. Atau sabadane adzan pertama nek masjid melakukan dua adzan sabadane adzan pertama saderenge adzan kedua. Nah, niku terus dikompang. Nah, kita sing makmum niate yo niat nderek imam ngono tok. Sing imame wau pun disebutaken jenenge niat salat ghaib kangge A B C D E ngoten. Sing makmume ngaten niat usolli ala man shalla alaihimun imam. Niat salat ghaib kaya niate imam wis ngono ae. Oh niku sangetos kula salat ghaib. Tapi andai kata kok tapi padahal bentuknya niku nggih salat biasa niku. Nah, niku namine salat nek mboten jamaah nggih, mboten jamaah. Nek mboten jamaah sadèrènge nglampahi khutbah niku salat sunnah qobliyah Jumat. Nah, napa enten salat sunnah qobliyah Jumat wonten? Jadi Jumatan itu tidak serta-merta menghapuskan kesunahan-kesunahan sing tenggene salat zuhur boten. Dan salat zuhur niku enten qobliyah kare ba'diyah. Maka ten salat Jumat enten sami enten. Kita mek tenggene napa niku Jumatan niku kan bedone namung enten khutbah. Nek ten salat zuhur kan namung salat zuhur petang rakaat ngoten mawon. Nek ten ngene Jumatan kita kan salat khutbah riyin dua khutbah wajib lajeng disusul kali 2 rakaat niku salat Jumat niku. Nah sadèrènge nglampahi niku tetep disunahaken nglampahi salat sunah qobliyah Jumat. Jenenge nggih salat sunah qobliyah Jumat. Wong dilampahi sadèrènge salat Jumat. Tapi nglampaine sabadane adzan. Nah, nglampaine sabadane adzan. Lah lek mari adzan niku khotibe langsung khutbah. Nah, maka jenengan sing empun dugi ket wau maka sing paling apik niku ngrungokno khutbah malahan. Nah, kadang-kadang masjid kan enten sing memberlakukan satu adzan, enten sing 2 adzan. Nek jenengan dugine niku sadèrènge adzan, umpama masjid sing namung 1 adzan, nek mriki kan kula tingali kata-katane 1 adzan. Ini kata-katane. Lah nek jenengan niku dugine sadèrènge adzan, berarti jenengan disunahaken namung salat napa tahiyatul masjid. Nek niku ten masjid, nek boten masjid nggih boten. Karena salat Jumat niku boten namung dilampahi ten kene masjid. Umpama dilampahi ten sekolah, umpama dilampahi ten musala, ten ruang ombo, boten napa-napa. Sing penting niku enten penduduk, enten penduduk sekitar niku. Niku nek napa salat
Jumat enten satu adzan. Saderenge adzan jenengan namung saged salat sunat tahiyatul masjid. Mergo mantun adzan langsung khutbah. Langsung khutbah. Tapi nek jenengan dugine niku kok beradzan utawa pas adzan kan kita lek dugi masjid niku malah mboten angsal salat sunat, kengken mirengaken adzan sampai mantul. Bar adzan khotibe langsung munggah, jenengan dereng salat napa-napa, jenengan namung disunahaken niku wau salat sunat tahiyatul masjid. Dan nah niki sing kata sing dereng semerap. Salat sunat tahiyatul masjid niku saged digabung niate kali salat sunat qobliyah. Saged niate digabung. Jadi niat satu sholat 2 rakaat tapi niatnya loro. Niat sholat tahiyatul masjid plus niat sholat qobliyah Jumat. Kenging napa nggih? Karena sholat tahiyatul masjid niku sakjane mboten sholat maksudah lidzatiha mboten. Niku namung kangge penghormatan panggenan masjid, mboten sholat sing dikhusus sing dimaksudkan untuk sholat itu sendiri, bukan. Karena untuk penghormatan masjid. Penghormatan masjid ini mboten namung ngangge sholat, ngangge tasbih nggih saged. Dadi nek enten tiyang kok mlebet masjid tapi posisi niku hadas utawa kelambine mboten suci utawa katokan cekak mboten saged nglampahi salat tahiyatul masjid, tapi dhewe niku lewat teng masjid kaya ngapunten tukang dandan masjid. Benakno listrike napa benakno kipase, benakno lampu, tapi piyambake posisi katokan cekak. Posisi klambine niki kotor ngoten. Tapi piyambake mlebet masjid. Nah, niku kan mestine kan nek normale disunahaken nglampahi tahiyatul masjid, tapi karena kondisinya tidak memungkinkan, piyambake tetep kengken ngurmati masjid. Nah, penghormati masjid ngangge napa nek mboten ngangge salat tahiyatul masjid, ngangge tasbih. Makanya tenggene Masjidil Haram ngapunten. Niku kan mboten disunahkan tahiyatul masjid. Sing disunahno malah tawaf. Mlebet Masjidil Haram sing disunahno pertama untuk menghormati panggenan sing suci. Dihormati niku nganggene tawaf. Berarti tidak selalu pakai sholat. Tapi nek umpama kita dugi tenggene sholat Jumat sing adane kalih, biasanya kita tasih nggak ada kesempatan ngelampahi sholat qobliyah Jumat. Ngoten nggih. Cekap nggih. Mugi-mugi enten manfaate. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka